Bismillahirrahmanirrahim. Keyakinane para ulama nggih hampir ijma niku nuzulul Quran niku tanggal 17. Dados nak Lailatul Qadar niku sami kalian nuzulul Quran niku pun kliwat. Jadi rasa digoleki niku menapa pun kliwat. Nah, kula wingin tuke nggih tanggal 17. Jadi ini nak rukin golek pun kliwat. Kula terangaken detail. Hampir menjadi ijma'nya ulama niku nak penanggalan nuzulul Quran niku tetap tanggal gitulah. Sebab wonten nasori sanggeng Quran teng awal juz sedoso niku istilah nuzulul Quran apa wa ma anzalna ala abdina yaumal furqan yaumal taqal jamaah. Di hari pertemuannya dua kelompok. Kabeh ahli tareh niku sepakat perang Badar terjadi tanggal 17 Ramadan tahun kedua Hijriah. Pinten 17 Ramadan tahun kedua napa Hijriah. Niki rumangsa. Dados kula wingi pas haji nggih mau Fatihah ping 313. Mergi jumlah Ashabu Badar menika 313. Iku lo terang nggih no, niki tabarruk mbek Rasulullah mbek ahli Badr. Mergi mboten nenten sahabat sing nderekaken perang didamel tawassul sak donya kados ahli Badr. Mulane sing wonten niku shalawat Badriyah. Ya napa tawassalna napa bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah napa bi ahli Badr. Ya niku sak donya. Termasuk kampanye terakhir Jokowi mohon mau tawassal napa bi bismillah. Kula yo ora roh dadi Prabowo yo islami, Pak Jokowi yo napa islami. Yo ora roh sebab e. Jelas kula roh Mas Mojo. Nggih padha roh maksud e kula niku. Memang masyhur nggih. Dadi napa wa kulli mujahidin lillah napa bi ahli al-Badri ya Allah. Kula terangno nggih skenario perang Badar. Ketika tahun kedua Bai'atul Aqabah. Peristiwa kedua mboten tahun kedua. Mun wong ini ati tabaruk mbek Kanjeng Nabi. Ketika peristiwa kedua Bai'atul Aqabah, niku Nabi teng Mekah niku ora ampun 13 tahun, enggak diterima. Tiap musim haji niku mesti Nabi niku haji. Perlu dicatat haji ku ibadah jahiliyatan wa islaman. Zaman jahiliyah ya ono haji, zaman Islam ya wonten apa haji. Yang berbeda adalah tentu orang jahiliyah itu melakukan dengan beberapa kesalahan. Tapi Kanjeng Nabi tetap derek haji dengan cara khas Nabi. Sehingga di situ Nabi kepanggil tiang Ansor, tiang Yasrib, tiang Yaman, tiang macam-macam sandunya. Walhasil Nabi ketemu teng Aqabah, Aqabah tu Mina. Niki rumakno nggih. Mulane jeng ben kanca-kanca sing kuat haji, nek itikaf nang Masjid Haram aja suwi-suwi. Nek kepen itikaf suwi teng ngendi Aqabah tu napa Mina, teng ngendi Aqabah tu Mina. Bon wingi kula niate takoro bilang. Kula ora ro ajal kula nganti kapan mboten tahu. Nek jelas kula nu nak esuk ora bayangno sore, nek sore ora bayangno napa esuk. Dadi kula urip mu rolas jam ora kok sampeyan melarat lambe yang nanti tabungan wis musibah tenan ngono urip musibah ora ro agomo ini ora ro napa agom mboten Mustofa kok guyu ora nyindir biasa dadi dawuhe Nabi kowe nak sore aja arep-arep esuk nek esuk aja arep-arep sore mlane kula nggak bawa kula sugih lha urip rolas jam nang dhuwit 1 juta ora sugih rolas jam ya dhuwit pinten 1 juta sugih banget. Aku duit-duit miliaran tapi bayang nuker pun menangi buku tu, aku rapper. Ketika Kanjeng Nabi mulai agak diterima oleh tiang Yasrib, niku wonten tiang namine Al Haytham bin Taihan. Banyak orang yang sedih, termasuk Amr bin Mikdad, termasuk wonten Sa'd bin Mu'adz itu paling muda. Niku rumah tenan, karena kita Islam itu nanti bergantung cerita ini, bahwa semua kita Islam itu bergantung cerita ini. Walhasil terus Kanjeng Nabi dawuh mayyumini falahul jannah, mayyumini falahul jannah hatta ubaligha kalama rabbi. Sapa wonge sing gelem nampung aku nganti aku iso macakno Quran, falahul jannah. Dene iku berhak mlebu swarga. Tiang Yasrib niku
sing sakniki Madinah, pokoke kula muni Yasrib riyen. Tiang Yasrib niku sakniki Madinah. Niku banyak tiang-tiang Yahudi. Tiang Yahudi, tiang Nasrani. Ahli kitab. Niku sudah gunjingkan bahwa nanti itu ada nabi akhir zaman. Paham nggih? Terus tiang-tiang Yasrib niku tiang-tiang cerdas. Layas bikun nakum. Wong-wong Yahudi aja sampai nyelip kowe nemokno nabiku. Akhirnya tiang-tiang Yasrib sing terpelajar niki sekitar tiang 70 niki goleki wong sing dengan kriteria iku. Mergo kitabe kadung kecolong. Kitabe kadung kecolong. Jadi kitab colongan yo penting. Jadi pancen sejarah kebenaran niku kabeh ono nyolonge. Dadi iki kudu nyolong. Tapi aja dadi syariat dong nyolong aja dadi napa syariat. Ka'b ibn al-Akhbar niku wak tiang Yahudi. Ndekne dikenangan Alamani abid taurata illa sifron wahidan kana yaktimuhu wa yudkhiluhus sundu. Ayo coba sing apal tiba. Falam mama ta'abi fatahtuhu fa'idhan fihi nabiyun yakruju akhir zaman maulituhu di Makkata wa hijratuhu bil Madinah wa sultanuhu bisyam yakusuh sa'rohu wa yattaziru ala wasatihi yakunu khairal anbiya wa umatu khairal umat yusabbihu nabwaha ta'ala fi kulli siddati warfa yasufu nafis sholati kasufu fihim fil kitab kulubuhum masokifuhum. Jadi kulubuhum masokifuhum utawi atine poro sohabate nabi ku masokifuhum yu dadi Qur'an yu dadi mushafi maksudnya yang kaya kifu'at, kaya kaya ngapal Qur'an itu kaya kaya orang melebu, makanya sifatnya umatnya Nabi ini kaya rongono perkara ini diantara sifatnya apa? Kulubuhum masyokifu utawi atine itu jadi apa? Itu Qur'an itu dihafal no. Ya tapi sifatnya umatnya kan gak ikut dong, mau seguri-guri, sing arep jadi melebu buatan ini penting sangat kalau aturakan. Di antara sifatnya Nabi yang wis dikenal terus digulai. Ternyata ana wong ganteng, ganteng banget, lahirnya di Mekah. Yo ngaku nak Nabi. Jadi syaratnya Nabi kudu ngaku Nabi. Mulane syaratnya wong alim ya kudu ngaku napa ngalim. Jenenge iddia. Ijek disebut syaratnya Nabi ku yadda'i nubuah, kudu wani ngaku. Aja wong liya sing mersepsekno. Nabi ngaku Nabi tenan, Nabi ku Nabi utusane Allah. Sing wong kudu nyembah mu Allah tok la ilaha illallah. Oh, anggur wong jijak ngaku ora gelem. Wes, mauliduhu napa di Makkah. Wes, berhubung sifat ini sudah dekat sama figur sing jenenge Muhammad. Tiang Yasrib niku memutuskan iman. Akhirnya muni asyhadu alla ilaha illallah wa annaka rasulullah wa anna Muhammadar rasulullah pun iman. Ini rumana cerita. Bareng pun iman Kanjeng Nabi ngendikan tahun ngarepae kowe rene meneh. Aja boyong aku saiki. Tapi wong-wong Ansor menter pelajar. Ya Rasulullah, meskipun tahun ngarep jenengan nembe pindah teng Yasrib. Ib aslana rajulan yu'allimunal Qur'an was sunnah. Jenengan tetep nugasno tiyang sing mulang Qur'an lan tata cara ibadah. Akhirnya Nabi ngutus Suhaib. Wonten sing darani Mus'ab bin Umar, wonten sing darani Suhaib. Kok bangsa niku? Sehingga enggak ada rumah di Ansor kecuali wis do apal ayat pendek. Pertama ayat sing dari pantangane wong kafir iki kul huwallahu napa? Allahus samad lam yalid walam yulad. Wong iki rumakno tenan. Ketika Nabi resmi badhe pindah teng Yasrib, berarti tahun ke-13 nubuah. Ya tahun kita 13 nubuah, berarti Nabi sekitar umur 53. Karena Nabi jadi Nabi umur 40 tahun terakhir berarti tahun binten 13 nubuah. Ini rumah ana tenane. Mengke sampean pinta bayi mah. Mergo kabeh ulama niku ijma termasuk sing didhawuhi Imam Bukhari ta'ala nu min binasaatan. Ulama riset niku mlete-mlete. Kene aku peni manem bener rene. Dadi ulama riset nak ngaji muni ta'ala nu min binasaatan. Kene aku manem bener rene dong tak warai iman sing apa bener. Dadi ulama ya ana sing bantah iman tak butuh kowe. Wes tak ngandel aku ta'ala nu min binasaatan apa? Saatan, berene iman bareng aku. Akhirnya ngutus Suhaib. Jadi sing balik ratau bakas. Suhaib bareng diutus tiap lay sadarun min duril ansor ilawa fihi mu'minun kot koro akisor al mufassol. Ora ono omah ning Medina kecuali ono wong Islam sing wis hafal ayat-ayat pendek.
sehingga semua penduduk Medina mbok siji loro mesti sama sono teng Islam. Yo ora kabeh tapi mesti ono. Lah ini yang enggak dibicarakan para sejarawan Islam, kena apa nabi pertama rawuh ning Medina, cah cilik, cah wedok do numpak wit ana sing munggah genteng nyambut tola al-Badru alaihi. Mergo wis iman. Lah wong orang iman nak ngenteni nabi dakwah meneh. Lha iya umpama nabi ujug-ujug ning Medina cek klunak-klunak dakwah. Tak ora ana sing nyambut. Paham ya? Nganti lawuh pertama disambut mergo wis iman. Lah iman kok ana sebab iki niku suhep. Ambek 70 wong Ansor termasuk Sa'd bin Mu'adz. Lah Sa'd bin Mu'adz sing paling sering kula Fatihah. Ini orang yang nabi ngendikan ihtazza bi mautihil arsy. Wong sing pas mati kok aras goncang. Ora kaya kowe mau pawone sing goncang banget. Mau kendel goling ngono ae. Iku mboten Sa'd bin Mu'adz iku sing mata ihtazza bi mautihil arsy. Mergo dekne cerdas. Cerdas nalar nom. Sehingga kanjeng Nabi rawuh ning Madinah kudu disambut mergo dene perhitungane nek Nabi rawuh saiki ora ono persiapan. Mulane Nabi rawuh ning Madinah wong do desaan nyambut qala al-Badru alaina min saniyatil wad. Mergo do iman. Iku jasane idene Sa'd bin Mu'adz. Ning rumahna. Nah. Tapi sebelum Nabi mau dipindah ke Yatsrib ke Madinah itu ada perjanjian. Perjanjiane ku unik. Abbas niki rumono ya. Abbas itu pamane Nabi. Zaman itu pamane Nabi sing sugeng niku Hamzah kalian sinten Abbas di rumono. Ben zaman ra dadi Syiah, ben ro sejarah. Pamane Nabi sing cek sugeng riyen sing iman namung Abbas kalian Hamzah. Hamzah mundere hijrah teng Medina. Nak misanane Nabi sing iman iku Ali bin Ja'far. Ja'far bin Abi Thalib, Ja'far teng Habasyah, teng ngendi? Habasyah. Ali pas hijrah turu ke Mulan. Ngendi tempat sareane sinten kajian. Mboten kula nunjukno taktiku ben sampean yakin nek iki ilmu ndak main-main. Walhasil Abbas ora. Abbas dereng iman. Abbas dereng iman. Ya maksyara Yasrib. Aku oleh ponakanku iki mbok gawa tok Medina. Apa muni Yasrib keliru terus Medina ana ya kok gampang kok gawane. Tapi cara ahli sejarah lucu. Wong urung dadi Medina kok. Eh, mana dia siastri, ben konsisten, kenapa? Siastri, nggak keliru. Perkara ini kok jadi Medina, itu mau urusan lomo, ya urusan apa? Lomo. Jadi Medina, itu jadi Medina. Abu Thalhah Al Ansori di tanah hektaran. Abu Ayyub di tanah hektaran. Buarang di tanah hektaran, nung nabi selerane gak masjid, neng Kuba ya gak masjid. Barang ontane berjalan sekitar 7 kilo gak gak masjid. Bagi masjid cek ngendikan iki go jatahe santri sufah. Sesuk so, Madinah ku ya mbok kakuati mbok saking lomane hadhihi Madinatu kaya Rasulullah niki tanah wae jenengan kabeh fa al-masjid. Maksudnya iku ora diarani Yatsrib tapi diarani Madinatu apa Rasulullah. Mergo wong sak Yatsrib ku sepakat niki tanah kagungane jenengan fa al-masjid. Kita ini sudah tidak punya Madinah, tidak punya Yatsrib. Hadhihi Madinatu kaya Rasulullah. Terus diarani Madinatu Rasulullah. Kowe iso lomo mbok kiaimu nganti iki dunyo kadane jenengan fa al masih lah, oh orang arah. Tapi kiai mula rasa kau nak nomor korak mesti bener kau nabi. Jadi rawus sebagai loyal nanti mau dengku. Rawus, ya sudah sini rawu pun mereka orang mesti bener, orang mesti apa? Bener. Tapi kiai ini aku tuh ikhlas nak loyal muridnya pas-pasan, mungkin dia orang mesti apa? Bener. Jadi malah kita di mediti umatnya, yo ikhlas, mungkin dia bener ya 100%. Paham? Jadi abadnya, tadi rungono. Jare Abbas ngene. Ya maksara Yasrib, he pemuda Yasrib. Kowe ra roh iki jenenge Muhammad. Ndekne ngaku nabi. Ndekne ngaku napa? Nabi. Yo ketoke yo bener tenan, tapi aku ora ngiman. Ning kene wis disia-sia mbek kaume. Disiksa macam-macam. Tapi wa semono, Muhammad kuwi jek utuh. Rambute Muhammad coplok sitok wae ora. Lha kuwi lucu dawuh Abbas. Artine ngene, sak keliru-keliru ne wong Mekah, sak keliru-keliru ne wong Quraisy, iku Muhammad iki jauh to rambuté sitok iku ora ono sing copot. Pancen tenan, wong Quraisy lucu, ora muni gething Kanjeng Nabi, tapi Muhammadeni. Mergo iman, iku sampeyan nak dadi wong jadi kebanggaan kita. Tapi ya dimusuhi perkarane ganggu tradisi kuwi lha nek wong Quraisy yo kacau. Lha wong gething ya ini ya ono kok ora dipaten. Paten.
Lu gedeng 13 tahun, ngempet 13 tahun kok ora di. Padahal Nabi menori ora di bolong, pamane Abu Thalib dereng iman. Mulane dari Abbas delok le. Muhammad iku utuh. Aku gedeng lah ora bakal mateni wong kures. Mulane oleh bogowo ning Yatsrib tapi ana jaminan Muhammad kudu gak tersentuh. Piye gak aneh, musuh kok. Jadi musuh itu kadang di etika, musuhan tapi duwe napa etika. Sepakat keputusan KPU jadi musuhan duwe napa etika. Paham ya? Wes. Akhirnya saat Ibnu'an mulai tersinggung, Abu Taiham bin Ta'i udah mulai tersinggung, Abu Laisam bin Dihan mulai udah tersinggung. Maksudnya ini seraiman kecangkeman, seraiman apa kecangkeman. Akhirnya tiang-tiang Ansor muni, ya Abbas, soal itu kami jamin, saya akan melindungi Rasulullah. Kalau orang Ansor bahasakan Rasulullah, karena mereka sudah iman. Saya akan melindungi Rasulullah sebagaimana melindungi anak dan istri kita, bahkan lebih. Kalau dia di Medina, pasti gak ada yang berani mengganggu. Bon, walhasil Nabi akhirnya beda ke Medina. Tapi wong Nabi ku ribet ya urusan perjuangan. Tahun kedua aku perah. Lah iya engko wae omah wae romper. Nggih masjid yo romper. Saiki tahun kedua kok perah. Niki nggih tak bareng ben nuzul Quran eling-eling nuzul Quran ku bareng mek perang napa? Badar tanggal 17. Dadi nek Lailatul Qadar iku tanggal 17 bareng nuzul Quran iki menapa? Iya. Tapi sampean ora usah susah sisane tersih ngantos gitu. Tanggal itu sama liku. Cuma di sama liku. Cara Muhammad dia tolong bulong. Kata ni tetap. Malah lagi seneng. Aku nak foto guri terus badannya bareng. Aku seneng. Paling seneng. Pulau kita lagi di tanggal itu yang dah. Kau foto foto mahal. Wah, aku nak foto foto bilang guri. Kau aku mengalim lah orang idealis. Tapi nak foto yang melang arah. Kata lu sama liku kan tak. Nak mau liku ya ngawur. Tengok orang mau liku. Akhirnya bareng Nabi itu perang Badar ini ruwono. Ini pun Nabi mulai mamang. Karena perjanjian orang Ansor ngawal itu kan kalau Nabi di Medina itu dikawal orang Ansor. Tapi masalah ini perang, orang penculian. Sehingga Nabi mulai gak pede. Makanya beliau tanya, Matarona, coro kue piye? Akhirnya Sa'd bin Mu'ad angkat bicara. Kita ini mun iman mbek jenengan, mpun benero kitab sing jenengan betul. Kita-kita tidak akan menjadi pecundang kayak bangsa nopo Israel. Nabi Musa kon perang dewe ngadepi kaum nopo Jabari. Lagi bener malih cerita kula. Iku nunjukno nak Suhaib Mus'ab. Kula nusa jane seneng sing Mus'ab. Nunjukno nak Mus'ab iku wis apal Quran, setidaknya mental Qurani wis tertanam ning Ansor. Buktine ketika memberanikan diri dari wong Ansor, kita-kita tidak akan jadi pecundang kayak bangsa Israel sing ketika Musa ngadepi Jabarim ni fathab antawarob buka faqadila inna hauna qaid. Iki rumono barokah Quran. Dadi wong Ansor nganti pinter ngono mergo tertanam Quran, ya Rasulullah kita-kita ini ndak akan menjadi pecundang kayak bangsa napa? Lari kula sitir-sitik tentang bangsa Israel. Tapi ora nyindir jenengan, pun sampe ngaji ikhlas mon, ora usah mbok niati nyindir, mon ikhlas mawon. Kadang wong Jawa lucu, ngaji kulil haqbau dianggap napa? Nyindir. Wong Jawa, wong Arab, santunya iku padha. Nek ndek keyakinan bener, iku nek ati elek iku kesimpulane salah. Dadi keyakinane bener tapi kesimpulane salah. Saiki sampean tak bedheki, Nabi Musa iku para pangeran to ora? Para. Nek ndonga mesti disembadani to ora? Disembadani. Tongkate Nabi Musa iku sakti to ora? Sakti. Mergo perang mbek kaum Jabarin sakwise ngalahno Firaun, sakwise nenggelamno Firaun ning laut napa? Merah. Pikirane wong Bani Israel. Kan sause nalono Firaun ku Allah dawuh. Ya qaum idkhulul ardal muqaddasata allati nawa katabaku lakum wala tartaddu ala adbarikum. Saiki kowe kudu manggon Palestina. Mergo Palestina iku bumi muqaddasah sing dijanjekno bangsa Bani napa Israel. Wong Israel saiki ngeduyu jare dhewe Palestina, mergo jare tanah Palestina dijanjekno bangsa Bani napa. Ada wong alim yo rada mamang nek urusan iku perkara yo ngono tenan Pak. Wis meneng ae kok melok-melok iku ndoro-ndoro lene. Wong ada dadi wong bodho perkara ne ora wedi. Tapi nek tanah Palestina pancen tanah sing dijanjekno bangsa Bani. Mulane sing berhak nglawan Palestina yo wong Palestina dhewe, sing Islam yo turunan Bani. Nek kowe ora berhak mergo anake Karmen Karlan nak urun oleh.
Nah urun oleh, tapi rata kalau manggon wong ora napa? Ora napa? Bani Israil. Padahal napa? Ya qaumin qulul ardhal muqaddasatal lati katabawa lakum. Jadi bumi Israel iku mok khusus. Bangsa Bani Israil. Jadi nek kowe ngrasa ana itu unggul ametung ya sebab ora samel-mel, ora urun ya urun ae tapi wis jelas katabaw al ardhal muqaddasatal lati katabaw. Wong Bani Israel cerdas-cerdas, iku wis iman. Samusa, kowe iku jaduk kanca akrabe pangeran. Lha opo nglibat mawa-mawa? Kalahno dhewe wae, fadab antawara buka. Ki berangkat dhewe wae. Engko nek wis bar ngandani aku tak kalah mbuka kurang ajar. Keyakinane bener, nyakini Musa jaduk bener ta salah? Bener. Tapi kurang ajare, lho jaduk kok perang aja dhewean nek wis menang. Jadi Nabi Musa dianggap kayak film-film Siliwangi, Kamandanu yang menangan. Rasa ngelibat nono kok? Umat. Jadi itu tontonnya kue kayak uang di bujuk neriman. Ini pak di bujuk kue neriman atau dia ada duit? Apa bener nyifat ini? Terus dia akibat rapati kerja. Iku menuso. Jadi pak nyifati bujuk neriman atau nuntut? Akibatnya yang lanang nggak kok? Kesen. Mulanya orang kiai disifati muridnya ikhlas, hati-hati, loro karena itu pasti pikir, orang kiai itu apa? Ikhlas. Jadi itu menuso, jadi nyifati bener akibatnya. Akibatnya apa? Salah, itu menuso. Yang bener ya nyifati ini bener, akibatnya. Nah, orang Ansor itu ngomong-ngomong sama Nabi, ya Rasulullah, kita-kita meskipun meyakini jenengan para pangeran, tapi kita-kita tidak akan jadi pecundang kalau bangsa apa? Kita tetap ikut perang sama jenengan. Nabi itu suka nggak ada dawe satu permukaan. Maka kanjeng Nabi realistis. Tiang Ansor niku jumlahnya meh 200 pinter. Wong Muhajirin sing derek perang Badar namung 92. Mulane Abu Bakar provokasi ngekei motivasi Nabi mendel. Umar pun Nabi rek perang nggih perang mendel mau. Sampai Nabi tak kok teng Ansor, sampai wong Ansor cerdas. Iya naturi itu ya Rasulullah. Jenengan minta dukungan kita. Akhirnya wong Ansor. Mulane sejarah Badar iku sejarahe tiyang napa? Ansor. Bendaman. Saiki wong dolali wong Ansor. Mulane perang Badar ini perang sing dadi nuzulul Quran wa ma anzalna ala abdina yaumal furqani yaumal taqal. Iki eling-eling. Mohon soal sampean kok Lailatul Qadar iku boleh neh, tapi sing jelas nek nuzulul Quran niku rata-rata ulama tanggal pinten? 17. Rata-rata wali songo meyakini nggih tanggal pinten? 17. Lah kebetulan bangsa Indonesia negarane resmi nanggali nuzulul Quran di tanggal apa? 17. Tapi cara kultur Indonesia nggo Lailatul Qadar tetep 10. Iku yo ora wong boleh iwak. Boleh, itu ramai ketemu dia, boleh. Tapi memang nak boleh itu kotor macam gini, gue macam resmi dawai Nabi kon boleh itu 10 akhir. Dah 10 akhir, buah akhir tenan, buah akhir mulai tanggal 15 sih ulama sih mamang aja. Cuma mamang itu rapi leader, lah uang terus nggak sepuluh akhir yo. Pinter, selikur. Padahal nak buat takik-takikan lagi mau songol ikur berarti songol akhir lah. Repot dan terus jangka melek berarti. Songol apa? Sama akhir. Mau ning rumah nontonan. Atas kulo suwon mangke mati kaye ahla Badr ini jadi sejarah. Terus perang Badar lucu nemen ya. Wonten pertunjukan sing boten lazim. Tiang kafir niku sewu rumah nongi. Tiang kafir niku dipimpin Abu Jahal. Mau kulo niati nuzul Quran ya. Tiang kafir niku sewu dipimpin Abu Jahal. Gowo wedok-wedok wayu. Gowo penari-penari macam-macam. Kanjeng Nabi namung 313. Rata-rata ulama ada berani resiko nyebut angka, tapi biasanya ngendikan salah sami atin wabid ata asaro rojulan. Dia 300 lebih sedikit. Tapi banyak ulama yang mentahkekan itu persisnya bintang 303. Lalu kalau nanti mati kai asabu bagir tengah arti kabah, dia pas 300 bintang. Karena saya merasa utang jasa. Bon, walhasil sahabat itu mulai ngeper, gak imbang. Ngeper sahabat iki oleh, wong rasional itu oleh. Mergo gak imbang. Nggih, wong ngeper gak rasional itu oleh. Mergo ra imbang. Lah ra imbang iki disindir Quran,
kama akhrajaka rabbuka min baitika bil haq wa inna fariqam minal mu'minina lakari. Matwe perang Badar iku hak, tapi pengikutmu ora pati siap. Wa inna fariqam minal mu'minina napa? Lakari. Lakari kuwi ora cocok. Nabi uga rasional. Yujadiluna kafil haqqi ba'da ma tabayyana ka'annama yusabuna ilal mauti wa hum yanzurun. Dari sebagian sahabat, mosok Nabi perang tenan. Iya tenan berangkat Nabi wis nganggo pakaian perang. Mosok tenan. Iya wong wis toto-toto iku. Ah tenane, jek meneh tenane. Nabi wong njeneng tak dikure wali, wali wis iso muka apa meneh Nabi. Nabi metu. Metu tak jawab ngeten. La akhrujan nawala waqti. Aku sida perang raja to dhewe. Akhire sahabat nggih derek Nabi, tapi mamang tetep. Akhire derek Nabi ambek napa? Mamang. Mulko Nabi terus duka, la akhrujan nawala waqti dhewean lah aku berangkat. Itu disebut wa inna fariqam minal mu'minina namalaka. Tapi pas berangkat dia gremeng. Ayo berangkat ya Ustaz, nyowot. Gak pernah yakin menang. Itu disebut apa? Ka'an nama yusakuna ilal mauti wahum yang turun. Ini gak bodoh karo nonton kematian. Jadi cocokan. Mati kan, matilah. Mati tengkriting, matilah berangkat. Itu jenis apa? Ka'an nama yusakuna apa? Ilal mauti. Itu pengir. Lah terus ane ayat wa id ya'idukum wa ihda ta'ifata ini anna hadawa lakum wa tawaddu na anna ghayra dhati syaukati takunu lakum wa yuridu wa ayuhiqal haqqa napa dikalimat dari pangeran dawuh pangeran teng Rasulullah mat umatem iku golek perang sing enteng-enteng ya jihad tapi sing enteng-enteng mulane istighfar iku laris perkara ni jihad gak modal tapi sedekah iku ora mati laris perkara ni jihad kalong duit. Mulanya kena apa istighosa ambil gerakan sedekah akeh istighosa mergo ora bayar. Wong anggere gerakan enteng mesti. Akeh. Mulane mursid-mursid sing tak kandhani sekali-kali umatmu dijak istighfar, jak urunan. Nah tekane padha wiridan ya apik tenan. Wah ora wani wis tutup-tutup napa wae bangsa urun niku tutup. Iku wis mentale wong. Ngono iku ya oleh lho, tapi aja haram lagi ngono niku. Kok sahabat lah karepe ya ngono. Kanjeng Nabi perang sing imbang. Nah, nanti aku purun, ini buatan apa? Imbang. Ini jenis watawaduna anna ghirada tishawkati takunu lakum. Kepengen nemu sawu sing ora kuat. Kanjeng Nabi mental mawon tapi Nabi mental tapi ambek ngendikan wis pokoke aku dhewean lah berangkat. Iki ngenang perang Badar. Kepas tanggal 17. Kula wingi kita peringati. Kulo ni tak hadus pin emat. Kulo betul suka lari mangkat tanggal 17. Banyak beli betul, beli pite. Pokoknya betul kucing lari mesti ini. Pergi perkara ni geng nenang, nawa atau guna buat apa? Giling-gilingan. Malah ni buat mulai atau kau cari kulam bento. Nanti nanti dia nawa. Boleh. Dia kulo wingi khatam Quran gitu pas tak bareng malam 17. Jadi kulo wingi mau cakap arba'in nawa khatam terus mau Quran khatam. Gitu kulo dungo nangis gitu pas malam 17. Tapi niki baturi jenengan gue Lailatul Qadar ge cek golek baturi napa jenengan ngantos pinten. Tanggal wis. Sama niku. Dadi ora 10 akhir to sampean mulai pecundang to. Saiki sama napa? Sama akhir. Dadi kok sampean barang ora ndek madhab. Dadi pokoke melok rame-rame ngono. Repot. Mbok niku lho terus no cerita. Terus sahabat-sahabat Anshar niku cara berpikir ku sing dadekno ridane apa? Dadi muhajirin kabeh mamang Anshar iku pede. Pedene nggih ngoten niku. Ya Rasulullah, kita-kita ini petarung. Ada-ada jenengan tak angkut teng Yasrib, mosok perang ae ra wani. Niku pentingnya angkatan muda. Sing sahabat sepuh-sepuh luwih rasional, dadi ora ndak wedi, mergo ora imbang. Ora karena apa wedi tak kanjeng Nabi kapundhut. Abdul bin Mas'ud itu sepuh, Sayyidina Umar ya sepuh, Abu Bakar sepuh. Tapi canom-nom Anshar iki mulane ki ben utang jasa beong Anshar. Canom-nom Anshar pas perang men takok ngene jenenge Muawid bin Afra. Jadi ana Muad bin Afra, ana Muawid bin Afra, iku anake Afra lur, canom cek umur 19. Perang men takok ngene tok ambek sinten? Abdul bin Mas'ud. Ya Ami, nak undang ya Ami padha panggilan Jawa mbek Arab padha nak ra kenal ora sak nak ra dulur ngundang Lek utawa Pak De. Lek, sing jenenge Abu Jahal ku ndi? Dadi perang ora urusan dene. Lek, sing jenenge Abu Jahal ku ndi? Ibu kata tak kok maksud tentang kok pimpun tak jawab sih jadi Abu Jahal. Jadi Abu Jahal itu tak kok Abu Jahal itu apa berkodan, petarung. Terus dia tak kok kena apa kau mentak?
bala kok di aku itu untuk berita jadi paling musuhi Nabi aku Abu Jahal sing paling cangkem mele aku Abu Jahal jadi aku paling kepengen perangnya mau mateni sama Abu Jahal tenang Abu Jahal aku iya wes rodok tuwek musuh caloro cantok kalah deh direbut caloro itu kalah mati Abu Jahal yo mati sih Abdul Firman itu tuwek mau urun ngabari Nabi nah Abu Jahal itu mati Nabi rapat yang ngadil tenang nih jare nak. Nak mboten percaya dhasik kula ketok tak dudono napa jeneng. Dadi dhekne mu urun ngetok wis mati. Tiga ning Nabi. Niki cerita, dadi sampean mulane pasukan muda iku penting. Lan bal-balan sing menang sing nom. Pinter lah wis tuwa tetep napa? Kalah. Wong iki urusan. Ngiyai barang nggih ngoten. Nah nom tenanan dari mubalek tuwo zuho tu tuwo malah nemen oleh mubalek keliru ni bu. Walhasil mati. Rien sistem perang tu sami nak mati nak ketua anis mati uliane loyo. Akhirnya perang rompati bar wong kafir nganggep nopo kalah. Dah termasuk sing ditawan bu abe. Iki rumah nopo nak jadi kiai, iki nak dimantu nakal benro. Sing termasuk ditawan sinten abe. Abbas niku pamane Kanjeng Nabi sing ijek sugeng ditawan. Ditawan sing nawan yo mantan-mantan tiyang sing tau diomongi ra enak ning Aqabah. Ning Aqabah nomo Mina. Mulane kabeh ulama anjen ki ulama tenan, nak haji sing suwe ning Mina. Kula riku sinau kitab Satibi kira asapan teng Mina. Perkara ini kita paling tak senengi tak sinau ni teng Mina. Mergo zaman Imam Syafi'i nak hujan di wala nal ma'la wa khaifu Mina. Alaman hada wakun wakun. Saya ini uang dua rara karut yang mudibaan bunga bunga tu berara karut. Jadi walanal maklan apa? Wahai fumina. Wahai fumina. Aku seng lahir no lama lama. Kabe nabi nak itikaf tentang wahai fumina. Aku tentang apa ba? Saya ini mohon masjid itu mina. Masjid apa? Aku ba tu mina. Jadi semua sejarah Rasulullah dimulai dengan bukti aku ba tu mina. Buat nanti kau mulai ke masjid haram. Masjid haram jadi kuasai kita. Apa jadi? Malah kalau ingin belok tengah aswaja, kalau guyu sangi senangnya kalau belok. Jadi saya mau Mekah, Habib sinten, sing biasa nasitan, Habib Syekh Asep Gabna, aku berdeng bawa Wahabi. Wahabi, kau belok sana contoh kau Mekah. Apa nak mau Mekah, Bekah, bela aku jalan mau Mekah. Penggawaannya rokok anjir, rokok apa, aku kejalan. Tidak ada aku jalan mau Mekah, penggawaannya rokok anjir, rokok apa, apa anjir. Panjen niku bener. Tapi rokok ali duka. Tapi wong cerita niku dari Abu Jahal niku wong Mekah pegane rokok anjir apa? Kabar. Kula lu setuju. Setuju kula jeneng Abu Jahal nguasai kabar niku. Nggih rokokane mboten ngertos kula. Jadi Abu Jahal ya senengane nak turu ning jero napa? Dadi Kanjeng Nabi terusir saking napa? Kabar. Akhirnya Nabi dakwah teng Mina, teng Aqabah tu napa Mina. Nak ngono Jibril sering turun di teng Mina niku perkarane Nabi sing terlantar uripe teng Mina. Ketika diimbar kok ndak boleh ke Mekah, Nabi uripe nggih teng Mina. Nyuwun sewu ngantos dahar godhong-godhongan ngantos macam-macam nggih teng Mina. Lah cekal atas Nabi imigrasine malah teng Ka'bah, kok tulisan pencekalan dipasang napa? Ka'bah. Sing digoroko ajeng ten napa? Kula lek guyu ra karo dari bocoku. Gus jiran wong alim kok guyu kan. Aku iku wong alim tapi ceritaku ora tok rokok iki luwih menarik. Mergo ceritane tok apa? Rokok anjir gak bener. Tapi kula setuju seneng kula. Seni maksudnya itu bagus. Nggih kula lha iki kepentingan mulane sing badhe-badhe haji. Nggih kula suwun nak ndonga teng Mina ku tenanan. Ku sejarah Islam niku dimulai teng Mina. Nggih teng apa badhe napa Mina. Perjanjian pindah teng Yatsrib nggih teng Mina. Segala yang terkait tentang Mina. Mulanya Imam Syafi'i itu bangga aku orang alim bi lahir kuning Mina. Jadi Imam Syafi'i. Walanal ma'la wa khaifu Mina. Imam Syafi'i lahirnya tentang khaif. Masjidul khaif. Paham ya? Dan zaman itu durah sejarah. Saya itu orang. Uang itu haji itu rebutan kudu awar Ka'bah terus. Padahal nak buat angen-angen rukunnya haji ya lucu. Haji Ka'bah itu keduman tawaf ifadah. Badhe mulai keduman tawaf ada. Iku paling pirang jam, sak jam to nggih. Tawaf misale dosokan pinten? Kali jam lah misale. Tapi teng Mina niku jumroh Aqabah tanggal 10. Nggih to nggih. Jumroh ula
11 wonten, 12 wonten. Nah, nafar tani 13. Berarti Mina keduman pinten? 4 dino. Iku nunjukno betapa terhormate Mina keduman ibadah haji ngantos 4 hari. Sementara Ka'bah namung keduman tawaf napa? Ifat. Ya, tapi wong alim kados kula minoritas ngomong ini gak mau ngake. Sampeyan rawani ngamuk mergo ngaji aku. Serang aja aku ya pengen ngamuk, tapi tetap rawani dek mikir. Sopo sing ngomong Gus Mbak waduh ngalmune wah gitu mikir. Tapi ora cocok ketemu, tapi ngalim lah ora cocok sih. Tapi nambah tetap rawani dek no. Ya tapi aku seneng aja dek nek gelem ngakoni aku ngalim. Yo mau mau ora cocok ning digon ibadah ning Masjid Haram. Sing ngongkon yo ning ibadah ning Masjid Haram bener. Itu yang kita sepakat. Tapi Mina itu jangan dipandang sebelah. Mun walhasil abas kita. Ning ruwono iki. Abbas ditahan. Sayyidina Umar usul elek. Elek banget. Niki rumono iki. Bahwa ijtihad iku sah. Kowe aja mau namuni sithik-sithik sunah rasul ijtihad iku sah. Abbas ditahan. Sing paling nangis to mulane nek mantu nakal ben elek. Niku mantune Nabi. Nabi dhe mantu jenenge Rabi bin Abdul As. Niku garwane Zainab sing dhe anak Umamah. Di Nabi duwe putri di antaran jenenge Zainab rumono iki jeneng Zainab. Zainab di Karwo ini Abdul As bin Robi. Waktu hindarani As bin Abir Robi. Ini aku malah perang Badar. Jadi mantu ngelawan mertu. Mergo zaman Zainab As gelum gak gelum Islam Zainab ditarik. Mergo lahun nakilul lahum walahum yakiluna lahum. Jadi nak bujune ra gelum Islam otomatis yang wedok ditarik. Walhasil Zainab derek Nabi teng Madinah. Gada putri jenenge Umamah. Lah Umamah ini setan fekih-fekih karena Rasulullah yusolli wa huwa hamil Umamah. Nabi sholat gendong jeneng Umamah. Nak ngadeg digendong, nak lungguh diseleh. Lagi saya iki nak sholat digagu anake ngamuk. Padahal Nabi ini nak digagu putrane, putrine putu di digendong. Lah nek kula biasa nak sholat, anak kula rewel kita lusus biasa aja. Jadi aku nang Nabi malah gendong aku mau ngelus-ngelus tok. Orang pekeh, anak-anak lanang rawleh. Mergo ikute gue najis waduh, malah dong dindi. Mergo cari alasan itu uang wedel. Tapi orang hadis Nabi yo gendong jinter hadan pusing. Aro aku lah masuk. Mana bantang pekeh? Aro aku lah. Paling hadis akeh aku. Nah ini rapopo ya, gede cilik rapopo. Salah nama belum tiga itu. Kalau gue semua juga dong bapak. Tak menarik, no? Orang menarik. Umamah niku anak jinten. Bareng ngoten mbon walhasil mantune Nabi ku cekel kudu ditebus niku rungokno tenan iki ben sampean ngerti dadi kiai ku apa bareng ditebus Zainab jenenge bojo apa meneh duwe anak Haruna sing usul nebus iku Abu Bakar ya Rasulullah hum asyiratuka niku keluarga besar jenengan abad nggih pamane jenengan mbon jenengan sing sing ditawan kan 70 nggih iki cuma nama-nama yang populer itu Abbas bin Rabi bin Abdul Sinten As bin Abdul Rabi. Jeneng Arab mare wala wali anu Muhammad bin Ahmad bin jenenge Imam Ghazali Muhammad bin Muhammad bin Muhammad lagi bin Sinten. Ya men jeneng Arab ngoten iki wala wali kan. Akhire Umar dawuh, ya Rasulullah, orang-orang itu kan yang ngusir Anda dari Mekah. Orang-orang itu kan ingin bunuh Anda. Saya ini kesempatan gitu, Pak Rek, keluar repot. Akhirnya ada dua pendapat besar, si Tok penebus, si Tok kan. Lalu hebatnya Rasulullah, ini peringatan ke kanca-kanca Hafidz. Quran itu memang benar-benar turun ke Rasulullah. Rasulullah itu munsajim bil Quran. Saat ini, saat pikirannya tentang Quran. Terus Nabi ngendikan, tapi Nabi ngendikan itu, ya datar mau, tapi luar biasa. Ngendikane Nabi, aku iku bangga jare Nabi. Aku iku bangga. Nak umatku iku ana sing kaya Ibrahim, ana sing kaya Nuh. Fama saluka ya Abu Bakar, kama sal Ibrahim. Itqala faman tabi'ani fa innahu minni wa man asani fa innaka ghafurur rahim. Abu Bakar atimu kaya Ibrahim. Sing anut yo sarwan anut wong apik, sing durakani Allah sepurane gedhe. Nabi Ibrahim wa lucu wa man asani kok fa innaka ghafur. Lane wong-wong sing rapati wani dadi FPI men maca hadis ayat waman asoni fainaka kufur. FPI macane Nabi Nuh. Terus wama talu kaya Umar kama salin Nuh. Isqala rabbi la tazar alal ardi minal kafirina. Daya. Wong kafir pateni kabeh Gusti, ora penting, ora kanggo pateni mawon.
Tapi kan Nabi baca senyum-senyum, aku ku seneng. Dua umat sing sitok mirip Ibrahim, sitok mirip Nuh. Tapi sapa sing liya yo wis banggalah, tapi Nabi terus njaluk melok keputusane sapa lek iki kurang ajar. Sapa iku ora dicetek. Ojo diteni. Sapa akhirnya debat. Aku dah dikali Abi Bakar. Nah, Nabi mesti setuju Abu Bakar, iku mantu mek paman. Cita ora aku dah dikali Umar. Ah mesti melok Umar nganti perang berarti wis ora seneng. Polemik. Napa? Polemik milyon nebak-nebak padha ora roe. Iku sapa? Jadi ijtihad ge wae. Dan ijtihad itu ditang di sekseni Nabi. Saya ini yang berorong ijtihad tidak dianggap nobit orang sesuai sunnah nabi Rasul. Lalu ngaji sunnah Rasul akan dibang oleh moto hadis akan. Ibu itu sekseni Nabi hadisnya hadis apa sok. Tapi Nabi akhirnya walhasil nih ibu setuju pendapat Abu Bakar. Mar Islam orang pati akeh tidaklah mar. Umar ada geremeng tapi pun aku putusannya jenengan. Tapi ada geremeng lagelala kersane pengiran Zainab pun nangis kalung oleh ibu ini bersama roh rarane jadi mertua jadi kalung oleh Sayyidah Khadijah Kubro yang dikaitnya Zainab itu melok digunebus As bin Abi Rabi kaji Nabi nungwani mereka bareng roh kalung itu eleng ini gak dari situ Khadijah saya ini gunebus mantune yang ngorban no putri ini rupanya itu Zainab. Jadi aku kaya jadi kiai, yang orang nasional itu mantu ngepek, orang yang ada mantu, ada makku itu ngepek. Kalau ini roh bunyai gede, aku ingin pol nak ada santri ini, aku sakat celananan, santri putri celananan. Ngepek itu ini ada anak, dua bojo di RA. Bojo ini aku celananan, ngepek, mereka santri-santri, tidak wani ngeloroi mantu ini lah. Pangeran, malah kita di kiai rasa khusus teman-teman. Sebenarnya so, yang lawan itu mantu putu, paham ya mantu. Jadi siap-siap ngeper. Malah ini kulo ngeper gini, kata kulo ngeper apa? Gue sampean mau ngalim, orang kasih mau ngalim. Wes tapi orang roh perhitunganku. Dari pada ngeper engko, ada apa? Ngeper. Itu pangeran. Jadi Nabi nanti di mantu kafir, jenenge Robi, Vincenten, Abil. Akhirnya walhasil ditebus. Bareng ditebus teng penjara dari Abbas. Jajal Muhammad itu ngapakno aku. Walhasil akhirnya banyak sahabat sing misoi Abbas. Kadine Nabi mau nangis to. Ayustamu amun Nabi bena wajin Nabi. Cek mentalane ke misoi pamane Nabi ning ngarepe Nabi. Rego Nabi ke wong ngenang Abbas iki berjasa zaman Baitul Aqabah. Sakra Islam-Islame wong Mekah iku rawani mateni Nabi mergo ngregani Abu Thalib. Abu Thalib wafat ngregani sinten Abbas. Mulane wong Quraisy kuwi apik-apike wong sak donya. Mulane ngendikane Nabi, Allah milih sak donya. Jebule ati paling apik atine wong Quraisy. Mergo atine wong Quraisy ora kaya atine wong Hong Kong, ora kaya atine wong Pol Pot, wong daerah Thailand, daerah iki. Gedeng lain nak mateni diaturan. Orang-orang bangsa di dunia di era itu yang saat gedeng mateni diaturan kecuali bangsa nopo kuras. Dua mateni itu diaturan. Kudu pamit. Pamit sing duwe. Makan apa nyekel Nabi kan pamit Abu Thalib. Abu Thalib peroleh rasa itu nopo dicekel. Lainnya mau mangkel kok duwe nopo aturan. Mulane dari mulane kaji Nabi dipilih songko bangsa kuras. Saya bangsa kuras itu. Nomor loro bangsa sing gak tau selingkuh iku wong Quraisy. Lanjen bojone akeh-akeh, men corong Jawa padune bojo akeh, tapi bangsa Quraisy iku ora gelem zina. Mulan disebut ning dibak tarakus sifah falam yusibhum aruhu min adami wa ila abihi. Mulane wong Islam ra iso ngene Abu Jahal penggane demenan ra iso, ora ono sejarah Abu Jahal kok demenan. Kowe tumuk ning tareh ngene, Abu Jahal wong jahat senengane demenan go bojone wong ra ono. Mergo Abu Jahal bilapet tenan apa demenan. Mulane termasuk sifatnya wong kuwi sapa tarakus sifah sifanu zina tarakus sifah kapalam yusibhu aru min adami wa ila bi wali mulane Nabi ditakok teng Quraisy kok tak elek-elek wong Quraisy iku cek roh aturan ya kok nak mate ini mbek zina ku pantangan lho lan wong Arab-Arab saiki sing ngeting-ngeting gawe gak Quraisy iku wah iku gak Quraisy iku
Arab berdua ini, tapi orang-orang ini. Bangsa Quraisy juga terhormat. Paham gitu, ben sampean roh, kenapa Nabi dibela roh sangka suku nopo? Quraisy. Paham gitu, lewat. Malah ini bener abas nih, gue ngomong Yasrib. Sa'ele-ele wong Quraisy itu terbukti Muhammad itu. Rambutnya copok sitok, weh. Orang. Yuk kita ora cocok, tapi wong utuh. Engko nambok ning Madinah mbok baro nganti terbunuh oleh musuh. Mun saiki abad ditawan, mana Nabi nangis, walhasil bareng Nabi nangis fida. Bareng fida, niku pangeran guys, pangeran ra kena dibantah. Jadi pangeran nak nggih hukum iku ora oleh dibantah, niku ngono. Kula sering padel sanjang kalian masrum. Mas ki ora ora rasane dadi wong usul kaya aku, dadi wong usul iku bingung. Orang bingung dia, misalnya kan orang orang tak tersinggung ini hukum. Wang Islam sing bodoh kon pinter, misalnya Mustafa tak pinter, Rokin tak pinter. Mereka bodoh, gue penyakit. Tapi ojo sampai pinter, no, gue buat dadi no syarat syarat yang lebih suwargo. Gue suwargo, gue mereka rahmati pangeran. Wang bodoh lah, nak wang retak no, gitu lebon. Tapi orang itu boleh faham, nak kerana rahmati pangeran, tak usah usah pinter, gue bodoh lah, itu lebih suwargo. Lagi gue angin. Kau ngilangi bodoh tapi nak pinter oleh bagaimana pinter kau yang bodoh lah itu melebu katus kulo, kulo itu yakin betul wong ngapal Quran rafaham itu bisa hati kulo yakin, aku yakin nanti kulo ketemu pangeran keyakinan kulo wong ngapal Quran rafaham itu bisa hati bisa ibadah tapi kan gak mungkin kulo raduwe syafakoh yang konco-konco hafid bodoh terus rata terang akhirnya kulo nerang bernodok pinter tapi ra oleh meyakini nak pinter itu penting. Mereka nak meyakini penting dari syarat, kok terus gedeng mau ngapal sing ora paham. Lha iku kualat. Piye? Terus kene opo? Kados kuwi melarat ngoten niku. Kula-kula niku kan misale rugen melarat. Wong Islam kudu seneng wong melarat. Wong melarat iku malah barokah. Tapi ra mbok senengi teman-teman produksi wong melarat ndak bab jihad kudu kok dia. Duh, wis mongke wong usul kuwi repot. Wong usul kuwi kok repot. Mana cerita Nabi Ibrahim ngertakoki pangeran Gusti timbang kalau jawab salah tak menengahi apa perkaraane bola balik jawab keliru terus. Ya tak ora rasane dadi wong usul. Mulane jare wong-wong usul la'an aku Nabi dzambin lima lam taf'al ahabbu ilayya min an aqula lima fa'alta. Aku sampe nak sowan pangeran ditakoki pangeran, kowe kok dosa ning hal sing sifate aktif, iku dene ra seneng. Seneng dosa ning hal sing sifate pasif. Jadi ada ditakoki pangeran, kenapa kira melok jihad? Ada ngono timbang takoki lho, jihad kok keliru. Mergo hal sing aktif ku kisape luwih gedhe timbang hal sing napa? Pas. Mergo akeh klirune, tebakane manusa ku akeh klirune. Malah iki kula terus, walhasil akhire mek sida. Mek sida opo duh kok lha iki kok. Opo duh kok sampe nabi nangis. Nabi kekasih Allah nangis entek. Nangis, Sayyidina Abu Bakar yo nangis entek oleh nangis. Bareng nangis Umar badhe jamaah masuk Masjid Nabawi. Ya Rasulullah, kenapa engkau berdua nangis? Jika ada masalah yang menjadikan engkau berdua nangis, saya akan ikut nangis. Tapi jika tidak, saya akan memaksakan nangis. Wah, itu jari cinten. Jari cinten Sayyidina cinten Umar. Nabi tambah nangis. Karena Nabi nganggap Umar wali. Mulane wong gedeng Umar diri kulurne wong. Aku iku didudono adabe pangeran adina min hadzihi syajar. Aku mau dipertontono adabe pangeran adina min hadis saja. Wes mepet wit iku lho. Ape ngadab aku mbek Abu Bakar perkarane setuju pendapat fitan. Allah luwe setuju pendapat dibunuh. Ya itu terjadi asbab binuzule napa? Budi maka nali nabiyin ayyakuna lahu asra hatta yusqina fil ard. Turiduna arada dunya. Wallahu yuridun akhirah. Ora pantas wis nyekel tawanan wong kafir kok ora dipateni, malah mek tidak. Ngene iku jenenge seneng duwit. Waduh, Nabi di salahno pangeran milih duwit. Padahal Nabi perkarane iman paman, iman mantu iki dasari. Napa? Ketika Allah duka, maka nali nabiyyin ayyakuna lahu asra hatta yusqina napa? Fil ard. Nabi ora pantes kudune dipateni. Tapi eling-eling lho. Kata kuncine kula, Allah berhak gawe hukum ya berhak mencabut wong dene pangeran, ya fa'alu ma yasa wa yaqumu ma yurid. Bareng ngono terus ana ayat lucu. Fakulu mimma ghanimtum halalan thayyiban. Tapi hasilnya tidak ya pangan ra apa-apa. Lah kok enggak trek. Wes, iku pangeran.
Malah ni kau cukup fakihan, pangeran itu semua niku. Lah kok orang konsisten? Pangeran kok konsisten? Dia ni sedang tidak mau pangeran. Pangeran kau tapi ya yes kepen. Jadi pangeran, yap alumaya. Weh, lu bermuna ayat terhadap modok. Teng surat Muhammad itu malah ayatnya luwe jelas. Hatta idza adkhantumuhum fasyuddul wathan fa imma man namkatu wa imma fida hatta tadu al harbu awzar mat musa nek mbok cekel mbok colo tanpa ganti rugi oleh mek ganti rugi ya oleh pokoke kabeh hukum iku oleh manan iku dicul tanpa sana bingung nek nang sahabat lho kok malah taru hasil Allah wis 47 pendapat Umar kan Umar dipuji-puji sampai Nabi ngendikan lau inna fi kulli nabiyyin muhaddatsun wa innaka ya Umar mimman yuhaddats umatku mesti ana sing diceritani mek dawuhe apa termasuk kowe Umar ku pendapatku ku bener pendapat Umar muni ngene ya Rasulullah niki gak mun Islam suwi to ge dadi ora usah nek Islam anyaran sekali buka ngene apa buka ya ngulang mboten napa nek Islam suwi to Subhanallahi wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa madada kalimatihi Subhanallahi wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha